Sallallahu alaihi wasallam.
terus sok niteni tanggrene wong terus ana atet piantun ana masalah ra rampung-rampung sok tangga niku sing niteni. Ayo wong kae biyen yo karo mbokmu yo kaya. Nggih, boten. Engko ana wong terus ana sing wong ngerti gerakan meneh terus wong mangke liya do ngandake. Ayo wong karo tangga temparu wong yo kaya. Nganti tekan mati mawon begitu digaweke jugangan kok angel niku mesti ana sing ngune apa ya. Dadi boten lho. Dadi niku mulane lah mulane kadang-kadang nganti piantun badhe sedo kowe dadak disuwunke panah. Tak enten to ngeten niku para rawuh. Ya terus napa siksa niku lho. Ora nunggu ning akhirat ning digas ning donya mulo acara halalun bi halalin. Sing siji njaluk halal, sing siji menghalalkan niki sangat penting para rawuh. Mening pancen nggih, nek kula ngertos niku siji sing paling keramat niku piantun sepuh. Dadi kanggo niku lara jenengan, wong sing paling keramat ning donya, sing paling cepet siksane ora digas ning ora sah dadak nunggu ning akhirat ning digas ning donya, nggih niku dosane anak karo wong tuwa. Kula le ngerti nyatane alqomah, Mbah. Alqomah niku sahabatipun Kanjeng Nabi. Niku piantun